Hoi. Hei, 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 hei. Ha, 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 ha. Tingkah lakumu kudu ngerti cara aja ditinggal kapribaden ketimuran mangkoke kari ing jaman mbok ya sing eling dik apa mas iki Trimanggala pancene bener kandhang kita ngerok bareng ya Pak Merdeka aja ditinggal kapribaden ketimuran mangkoke kari ing jaman mbok yo sing eling dik apa mas iki budaya pancene bener adamu ngas aja dipleroki ngas ngas-ngas dengkul mlocot kono kuping bosok kowe iki jan ora genablas emas sing ngas lho kuping jane tengen apa ora lek iku saya lho tek ora lho wong businden imang lho kowe iki dibenerno kok ora malah ngeyel kowe iki salah kowe iki kleru dibenerno kok ngeyel lah ya nek salah ya diping ya apa dianggep ulangane bocah sekolah apa piye kok iso iki mang piye Pak mas aja dipleroki oh iya ngas-ngas lah aku krungu ngas ngono kok iso iku budaya apa to kuwi sing diarani budaya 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 kuwi hasil budidayaning manungsa kang mujudake kaendahan wah iki kaya iki iya. awake dhewe pagelaran ketoprak saka Jawa Tengah ya ana nek Jawa Timur apa Pak kae ayo aja dipleroki aja dipoyoki mergo nek desa mawa cara kutha mawa tata wah roh ngono ya iya ta lain ladang lain belalang lain lubuk lain ikannya bener dhewe dalang dhewe sanggite lah lho nek Jawa Timur Surabaya sekitarnya iki sing misuwur mesti ludruk Jawa Tengah wayang kulit ketoprak iya lho nek cara Jawa Barat apa Pak jaipongan wah iku berarti apa mang Pak kutha mawa apa Pak kutha mawa cara nek kutha mawa tata nek desa mawa cara iku wis mertandakno makane awake dhewe kudu melestarikan budaya Indonesia ben ora iso diakoni karo manca negara betul nek wis diakoni agek bengok-bengok iku nggonku kaya wayang warga kene tak akoni jempol hebat najan penontone kaya ngono rejane kaya ngono ramene iya lapangan ngantek jejel riil ya to ning nyatane tetep tertib para tertib gene lha iya to wong kowe gak ngerti antarane tertib perkara apa sebabe pengamanane Pak Josip lho
Bapak Babin apa Babinsa, Babin Bapak Kamtipmas. Babin Kamtipnas, Bapak Linmas. Lho iku wis jos ngono ku ya duwe semboyan dhewe-dhewe tak omongi. Mosok iya. Lho kandhane mangkane iku wis duwe semboyan dadi wargane iku bisa aman. Lho kaya Bapak polisi iku ya duwe semboyan. Pak polisi, Pak TNI. Pak TNI AD, ana TNI AL, TNI AU, duwe semboyan dhewe-dhewe. Beda-beda. Beda Bapak Linmas padha ae ya duwe semboyan. Lah nek Bapak polisi iki semboyane piye? Bapak polisi apa Polri, iki semboyane Rastra Sewa Kotama. Rastra Sewa Kotama. Masaku Rastra Sewa Tratak ngono. Wong polisi Rastra Sewa Kotama. Rastra Sewa Kotama. Iku moto terus semboyane Pak Semboyan Polri. Pak Polri. Lah nek TNI Angkatan Darat. TNI AD utawa Angkatan Darat. Iya. Iku semboyane Kartika Eka Paksi. Wis dhe semboyan. Kartika Eka Paksi. Iku TNI AD. AD. Nek TNI Angkatan Udara. TNI Angkatan Udara iku Swabuana Paksa. Swabuana dibeksa. Swabuana Paksa re Swabuana dipaksa. Swabuana Paksa. Swabuana Paksa. TNI Angkatan Udara. Saiki TNI Angkatan Laut. TNI AL utawa Angkatan Laut. Jales Veva Jayamahe. Oh semboyane. TNI kabeh di semboyan buasa ke siji iki mesti gak ngerti semboyane. Ora ngerti gene. Bapak Linmas utawa Bapak Hansip semboyane piye? Bapak Linmas utawa Pak Hansip semboyane becik ketitik ala ketara. Lah dalah. Semboyane. Kapan? Lek gawe iki kapan kok iso anggere jeplak ae kowe? Tak gawe ngono kok. Becik ketitik ala ketara. Lho lha apa ora becik ketitik ala ketara? Kowe Linmas iki artine apa kowe to? Linmas. Apa? Linmas adalah Apa? kepanjangan dari Linmas. Linmas. Lho. Hei, Kepanjangannya Linmas dulu. singkatane iki lho. Singkatane Ya. Linmas. Lho, lah kepanjangane Linmas. kok tak tau apuk suwe-suwe. Linmas iku pelindungan masyarakat. Ora ngerti kok takon. Lho, lah tak kira kowe roh kok. Kok iso mangkane Pelindungan masyarakat. pelindungan masyarakat dadine becik ketitik ala ketara. Guyub rukun dan kompak. Kompak. Rukun kudu didukung karo kompak. Lah. Rukun nek ora kompak ora genah. Betul. Contone. Apa? Wong ngangkat balok utawa kayu sing gedhe. Iki rukun. Ning nek ora kompak ora kepenak. Kudune balok diangkat ngalor, ya to? Iya. Wong 10 kudu kompak ngangkate mlakune ngalor. Oh, berarti Karena kudu siji kompak. ngalor siji ngidul ora genah mergo ora kompak jane rukun ning ora kompak dadine ora genah. Berarti wong rukun iku kudu kompak. Kudu iso kompak Oh, ben iya, dadi iya, apik ben bener. iso dadi apa ki enteng sanggane. Bener, Pak. Padha karo panjenengane Bapak Kades Sudadi. Sudadi. Mergo kompak rukun karo Warga. wargane ya kabeh berangkate iso dadi becik. Kasunyatan iso gelar ketoprak dalam rangka HUT kemerdekaan Republik Indonesia sing kaping 78. 2 periode. Dua periode Lah iya, didongak-dongakno didongakno. sampeyan iso kelakon 3 periode. Amin. Lho, oleh, Pak. Oleh. Iki Aturan anyar. aturan anyar iki abene entuk. Ya muga-muga ae. Mergane Pak Sudadi ku rukun ngono. Rukun. Karo tanggane karo tangga teparuwe. Nah, rukun lan kompak Lah. karo berangkat lan uga wargane. Kowe peribahasae Pak, kowe Apa? rukun. Nah, Jomene kok sehat. iya. Kowe lara iki nek rukun iso sukses kowe. Alah, kondo sapa? Lho. Lah nek rukun mergo sehat iso sukses bener. Tapi nek rukun mergo lara iku ya ora iso sukses. Lho. Wong lara kok iso sukses ngrasakno awake wis aras-arasen mangan ra enak. Lho, sate rasane kaya tempe gara-gara lara. Betul nek sehat, tempe rasane iso dadi kaya sate. Lah iya. Ayo. Lah ya mergane iku wong nek rukun, jomeneh kok sehat. Lara iku iso sukses. Ora iso. Ora iso gene. Lah nek rukun wonge sehat iso sukses. Diomongi kok Masih rukun nek wonge lara ora iso sukses. iso sukses. Kondo sapa? Kandha aku ngene kok iso. Ana contone. Ana. Kapan? Aku dhewe lho Masa iya? diomongi kok. Lho nalare piye Lho ceritane lho piye kok lho. iso? Ceritane ngene, Pak. Heeh. Winginane kan iki poso.
Wulan wingi poso. Bulan wingi poso. Iya. Aku iki gak ono tanggapan sesasi pul gak ono tanggapan. Iya, poso ora nang Poso digawe. ora ono wong digawe belas. Heeh. Lah ndelalah iku aku kena lara omah. Kena apa? Lara omah. Ya mbok tambakno. Lara tak tambakno wong lara omah. Nek ra seneng lara mah, ora usah tambakno, ora usah gawa ning dokter, ora usah ngombe obat. Lho, lah kudune. Kowe nek ra seneng lara mah, ndang nang kidul omah utawa nang kulon omah beres. Lho, lah penyakite. Lho lha apa kok mikir penyakit ndagel genah kena nggo tempur kok. Lho, bocah iki piye le? Maksud iki lara iki lho, ning Lho, weteng. Gak seneng lara mah. Ora Lah nek ra seneng lara omah, Iya. ndang ning kulon omah utawa nang kidul omah beres. penyakite iku lho, Nyuk. Ora usah mikir penyakit. Lho, Ndagel genah kena nggo bayar kreditan. kowe tak tuwapuk. Maksudnya lara weteng iki lho, Pak. Ning jero weteng. Lara sing nang jero weteng. Lara sing ning jero weteng. Mah kuwi. Mah Iya. tak gawa ning rumah sakit. Heeh. Lho, ndelalah iku aku iku wonge iku rukun. Heeh. Karo tanggaku yo rukun, Iya. karo dulurku rukun, karo kancaku yo rukun. Nah, Lho tak gawa ning rumah sakit iki percaya ora lah. iya. Sedina sing niliki aku do rombongan nggo kolte, Pak. Wah, Nggo bis mini. Lho, nggo odong-odong. Lho, tak omongi. pokoke tanggom sak desa iku mangkat niliki kowe kabeh. Niliki aku kabeh. Heeh. Bendina iku, Pak. Iya. Lho, kowe sak wonge, Pak. Heeh. Ngamplopi ana 20.000. 30, 50.000, paling sithik 15.000. Wong siji. Wong siji. Walah, kowe Lho. ora tau rezeki nomplok. Kandhane tak hitung. Heeh. Wonge do muleh tak hitung. Heeh. Mula aku kan mengikuti program pemerintah. Heeh. Mlebu rumah sakit nggo BPJS. Waduh, Dadine gratis. gratis. Pak. Lho, Iya. wonge do muleh amplop tak hitung tok pira kowe roh? Tuk pira? 1.500.000. Wah, Sukses. Yo. iku pirang dino? Sedina lho, Pak. Sedina? 1.500.000. Lah kowe ngantek pirang dino ning rumah sakit? Jane mau 3 dina. Heeh. 3 dina iku lho. Dokter wis mara ning nggonku. Iya. Lah ngomong ning nggonku ning ruanganku. Iya. Mas Komeng, apa Pak Dokter? Hari ini sudah boleh pulang. Dokternya ngomong ngono, Bojo meringkes-ringkes terus kowe mesti terus mulih. tak penging. Lho. Jangan dulu Pak Dokter. Loh, lah gini Mas. Oh, aku Kowe iki pekok apa piye? pekok piye re? Lah kowe lara. Mbok tambakno, dokter wis menyatakan sembuh, wis menyatakan mari. Lho kon mulih kok emoh. Lah ya jane 3 dina ya kon muleh. Iya. Ning aku mau kon tak kon genepi kok sesasi apa seminggu ae gak apa-apa. Lho. Lho kok ngono? Lho kowe sedina 1.500.000 lho Pak. Heeh. Nek seminggu wis pira re? Bayangno kowe. 1.500 ping 7. Lah iya. Kowe pira kowe? 10.500.000. Wis pirang-pirang juta. Aku mulai ke rumah sakit desa tuku sapi. Aduh. Mbakku sukses ah. Wong loro sukses. Sukses. Aku mulai ke rumah sakit tuku sapi kok. Jane 3 dina wis mari. Neng aku takon genepi 7 dina. Seminggu Lho, sisan. seminggu. Oh. Kowe ngono ku cara ana wong imbo ya gelem. Ate ra gelem wong rejeki yo. Ben iso nggo tambah-tambah. Iya. Gampang carane. Carane piye? Ngene, ngarepe omam kaya gendera putih. Ya. Ya to. Terus Mara tuam to bojom, ujurno ngalor kemuli jarik, dhuwur kei lampu utawa lilin. Engko ora gembruduk, ana sing nggawa beras, ana sing nggawa mie. Lho, kowe lah imbuh nggo tambah-tambah iso lho. bongko berarti ngoro tuaku mbok dongakno mati. Lho ya ora ngono. Wong seneng golek imbuh apa golek donya kok iso nganggo cara sing ra genah. Lho ora genah piye re? Loro jane 3 dina mari tek kon jablasno 7 dina yo. Peh oleh bendinane lho 1,5 juta iku. Lho ning aku kan gak jaluki. Kan gak jaluki. Yo ora njaluki niki. Kono ikhlas lho, Pak. Ikhlas niku jenenge ngapusi alus-alusan. Ate alus-alusan. Lah tek ora gene yo. Oh, ora kok Oh, wong iso. aku ora njaluk. Iku lho penontone ning kono lho, Pak. Endi? Kowe nek iyaene iki, Kono wong iku endi le? lho mripate wong Ora tuwa. ana wong ngono kok iso. Wong tuwa anggere mripate wis nganu ya iki penonton isa pirang-pirang lho. Salahe nang sor lampu kok. Lah, Dadi pokoknya- sing tak ingeti dhuwur isor gak ketok. Oh, pindah dhuwur, Bu. Pindah dhuwur lampu iki lho, Bu. Kok tak Gua tuwa. anggap kinjeng apa piye kok. Lah wong ancen lungguhe ning isor kok iso. Oh iya ya. Ijeh 5 sing ngantuk apa sing ngantuk 7 Lah sing loro ning ndi? Sing loro nang ngarepe omahe dhewe-dhewe. Tak tuwa apa wong isih agi lho, Pak. Pira-pira disyukuri. Iki
sagi penontone. Pirang-pirang lho bapak-bapak Sing kabeh padha pinarang ngono kok iso. Ini iki sing delok wong ini iki kene awake dhewe kok lho jalur provinsi lho Pak, luar provinsi asline. Nyambut gawe adek iki antar provinsi. Antar provinsi kene Jawa Tengah terus nyambut gawe ning Jawa Timur. Iya. Dadine awake dhewe iku berbahasa apapun kudu iso. Ngadepi wong sing gak iso basa Jawa. Lho, dadi dagelan iku kudu mengikuti perkembangan. Iso kowe. Lho ora iso. Cara man tak tes bahasa Indonesia ya iso. Aja meneh kok bahasa Indonesia. Aku bahasa Inggris yang menguasai. Wah lho kok gayamu. Lho. Bahasa Indonesia iso tenan apa ora? Ora iso. Tenan. Lho. Tak takoki ya iso. Lho. Iso apa ora? Lho. Iso apa ora? Iso ngapa? Sebagai bangsa Indonesia kok ndak bisa berbahasa Indonesia. Lu kok kane ngayah? Kani ngayahi basa ndi, Pak? Bangeten iku lho. Ya bangetan ya kebangetan kok iso. Lah iya kok iso. Apa kani ngayahi udah bahasa Indonesiane awan iki apa? Awan yo siang. Wah iya iso rek. Oh. Tuwek barang iso. Lho cah kene anake wong kono padoni. Nek bengi Malam. Oh iya rek. Nek bengi iki penontonnya akeh. Malam ini penontonnya banyak. Lho. Cah kene padoni. Iki ku menungso lah apa mbok arani banyak. Banyak iku ngak goblok iki lho. Iku mau lho kowe basa Jawa, aku basa Indonesia. Lah iya nek ngarani awan iku apa? Siang. Lah nek bengi. Malam. Nek bengi iki penontonnya akeh. Malam ini penontonnya banyak. Lho ditepapuki wong kene mbah kowe. Lah ditapuki. Banyak iku ngak kok. Banyak iku ngak. Kok iso lah apa kene iki menungso kabeh mbok arani banyak. Iku mau lho kowe basa Jawa akeh. Lho, lah iya. Aku basa Indonesia. Lah iya bengi iki penontonnya akeh. Malam ini penontonnya banyak. Banyak iku ngak ya. Iki ku menungso kabeh. Berarti kowe gak iso bahasa Indonesia. Lho Dek. Kowe ngenyek karo aku. Ngenyek lho apa? Lah nek kowe ya iso. Iso ah. Iso tenan. Iso. Si aja lah. Wonge jare Purwodadi kutane. Sing dadi nyatane. Jagung bakarane. Njaluk ah. Lho. Parian lho. Ya mudeng sapa kok? Lho. Ora mudeng jagung Kuwi bakaran. iso nggelar kudu iso gulung, iso buka kudu iso nutup. Ya iso nek ora tak tutup Pak dirubung laler. Iso bahasa Indonesia. Ora iso gene. Nek ngarani jaran. Jarane kuda. Lho. Jaran Kuda. lah nek jaranku anake akeh. Kuda saya anaknya. Lho siapa? Dadi sik iku. Jarane ora iso nganak akeh kok, Pak. Lho, Jaran iku ora iso nganak akeh. jaran Paling mentok iki loro iku kembar tak omongi. Paling ngomong siji, paling mentok loro. jaran gak iso manake. Gak iso manakake kowe ora sing iso manakake tak dono. Sing iso manake apa? Pitik. Pitik. Pitik iku iso nganak-akeh, jaran iku gak iso. Iya ya. Iya. Nek jaran paling siji loro. Siji loro Sing iso mentok. manakake pitik. Pitik. Bebek barangku ya. Iya. Lah nek pitikku anake akeh. Ayam saya anaknya. Lho, sak. Lho, adik sik Lho, neh. pitik kok nganak. Pitik iku ngendok, Blok. Oh iya. Pitik ngendok kok. Pitik kuwi tumon, pitik arek nganak. Oh ya kewan sing ra ndek godhongan kuping ki ngendok. Ngendok. Nek sing ndek godhongan kuping mana? Mana ngono? Berarti nek pitik ngendok. Pitik ngendok. Pitikku endoke akeh. Wasak kowe. Iya. Ayam saya telurnya. Lho, sak. Lho, kok sase-sase ae cak. Lho, diomong iki ilmu perhewanan kowe karek ndelok pitike. Lho, Lho, diomongi kok iso. adek delok pitike. Biyen mula nek pitik ora nganggo kathok. Nek menungso ya nganggo kathok. Lah nggo kathok kaya mbokem tak tewapuk iku Ya iso. adek delok pitike. Maksude ndelok pitike iki karek pitik horen apa pitik Jawa ngono? Oh, beda. Beda ah. Perkara ngendok iki pitik ya beda ya. Beda nek Jawa iki paling 9 8 iku wis. Lah nek horen niku antek 15, 16, 17. Berarti sing iso ngendok akeh Iku pitik horen. pitik horen. Iya. Ya pitikku horen endoke akeh. Ayam saya horen, Eh. telurnya lho sak. Bocah dek kaken Lho. semoyo le cah sasik. Kok sak? Ayo. Karek delok pitike horen kok. Lho beda ora padha nek. Ora padha no. Padha-padha pitike horen ngendoke ya beda. Beda. Karek delok pitike iku sehat apa ora?
Lho, nek kowe ora sehat, mesti ora ngarah iso ngendhok. Lah pitik horen sing iso ngendhok akeh. Sing sehat. Sing sehat. Iya. Mosok bocah Pitik sing iki. sehat. Pitikku horen sehat walafiat, gak tahu tak gawa ning rumah sakit, gak tahu disuntik dokter. Ndoke akeh. Mosok kowe. Pitikku horen sehat walafiat, gak tahu tak gawa ning rumah sakit, gak tahu tak suntikno, ora tahu tak obatno. Ndoke akeh. Basa iki nek mbasakno piye, Cah? Ayamku horen Bileng sehat walafiat, tidak pernah saya bawa ke dokter, tidak pernah saya suntikan, tidak pernah minum obat. Sehat lho. Telurnya Sehat lho. tidak sedikit. Ada tidak sedikit itu. Lah bukan apa ya? Banyak ngono. Lho, diomongi banyak iku ngak kok. Banyak? Ngak, Oh, berarti tidak sedikit. tidak toh? sedikit. Iya, tidak sedikit tok. Tenan dan pinter tenan bahasa Indonesia Wah, kowe. aku diomongi Lha kok nek cara bahasa Indonesiane bojo apa? bojo nek kanggo aku yo istri ya. Istri ya. Istri. Lah nek bojoku dhuwur. Istri saya tinggi. Apa? Lah wong wedok ayu-ayu pura kurang perawan rondo semok wayu akeh. Lho lha apa wong ndek bojo kok tinggi? Wah kok disokot tidak gatel kabeh, Weh. gak bintul kabeh ta. Iki mang lho Pak bahasa Indonesia. Lah iya, Kowe mang marane takok bojo piye? bahasa Indonesiane apa? Istri. Nek bojo kudur. Istri saya tinggi. Lah dalah. Wong wedok ayu akeh kok ndek bojo kok tinggi. Oh iya. Lho, Oh iya iso. iso no. Nek ngarani bojo apa, Pak? Istri. Lah nek bojoku dhuwur. Istri saya tidak pendek. Tinggi ya. Mah, Lho kok mah? lah mang apa kowe mergo tidak sedikit? Walah balas sebulan. Lah nek ora. Dagelan kok balesan ngono kaya Aku emosi. ya ora genah blas kok Ora iso. genah piye kok iso. Ono tidak sedikit. Lho. Padha kae tidak pendek. Ora ya ora usah ngono kowe iku kok seneng membalesan emosinan. Wong iku ora usah emosinan. Dadine iku wong dadi wong iku kudu rukun ora usah emosi. Seneng ae ya. Iya seneng Atine ae. digawe seneng. Digawe bunga. Pikire digawe tentrem. Lah. Kaya Pak Sudadi lho. Betul. Ket biyen nganti saiki kok ya ngono ae. Piye? Maksudnya perubahan iki lho saka nek usiane iki tambah. Ya to. Ning nek perubahan fisik kok ora kok ketok jek enom ae. Iku menandakan nek wong iku ayem. ayem. Seneng atine. Lho ngono. iya, tadi paling ora iki nek keluargane ayem sik iso nyontoni karo apa kae masyarakate. Pengayom ya pengayem, Lah. ngayomi ya ngayemi ya melindungi. Betul. Heeh. Dadine petinggi ku gak gampang. Lurah. Lurah. Kowe ora tegese lurah apa ora? Lurah. Lurah. Lurah di tegese apa? Ya wong sing mimpin desa iki lho. Lho tegese kowe ora? Lah kowe lurah. Lurah iku ngelu ning sirah. Tak waplok dengel Domong- iso. Ate domong. lurah Lah takoki Pak Sudadi ya ngopeni sakmene mbiyane ora ngelu ning sirah lah apa? lurah tek ngelu ning sirah ya. Lah, Lurah. Apa? Lurus dan terarah. Wah, lah tak kira ngelu ning sirah. Lurus dan terarah. Apa? Lurus tegese ya toh melaksanakan program apa ke program sesuai dengan rencana. Betul. Melaksanakan apa ke segala macamnya sudah diatur dijalankan dan lurus sesuai dengan aturan yang berlaku ning desane iki mau. Dan terarah. Terarah. Iya. Tujuannya kayak apa Mesti. memakmurkan mensejahterakan wargane. Lah. Ya terarah ning gone-kono kuwi. Heeh. Ana meneh jare lurah Apa, Pak? telu sing dirah. Apa iku? Siji rukune masyarakat, Loro, tentreme warga, ya tentreme keluarga, telu. majune pembangunan. Lah iku Nah. pokoke dadi lurah sing sabar. Heeh. Wong ngopeni wong akeh ya ora gampang. Iya. Padha ae kaya anake dhewe. Iya. Iya wis. Heeh. Iku ndelok ketoprak apa do tilik bayi lah ya. Atekku mbok kandhani apa kaya Lho. tilik bayi iku Iki ta. ndelok ketoprak malah turu kan undang mulai hanya pembong ngene. Aku tandang mulai omahku Lho adot. ora ngono. Eh? Kowe iku ngurusi anak bojo bingung kok iso ngurusi karo ibu-ibu kene sing do nonton toprak iku. Ora ngono, Pak. Nek ndelok Iya. coba trimo dinggo turu ngono aku ndang mulai, aku tandang mulai ngono. Ngono maksude. Ya ora ngono, mumpung iki suwe ra jamu. Apa? Jamu
kembange gedang. Suwe ra ketemu ning maneh ning lapangan ngerancang. Biyen mbuh taun piro aku ngantek lali. Tahun 2005 kegangan ana kae pandemi corona. Saya ketemu meneh tahun 2023 iki. Saiki wis gak ana pandemi. Lah ya saiki wis aman. Ayem. Londo teko. Kowe iki pecatan piye kok lha apa? Lah wong dagelan ate pasukan tahu mbiyen melu. Angkatan laut, angkatan udara apa angkatan darat? Oh, angkatan darat. Ora dadi perkara anggere tanggo gedhek panuku ngrontoki. Tentara ku panune ngrontoki Dene urung ngerti obate. obat apa, Pak? Mangan iwak tekek. Ben apa? Lho mari no. Mosok iya? Lho iya. Heh? Ora iso. Ora iso napa? Dolan aku ndek cilik bedhe-bedhilan. Ora muni. Ora kok kandhani sik kok. Ngono ku kandhane ah. Ngono ku kandhani aku nek ngene dor ngono lho. Dos ngono. Wo, ngandani engko nek wayahe kene aja muni ngono malah aku. Woblok empuk. Anake lonto sapa? Andika anake lonto. Heeh. Wonge ngantuk, cendol. Kancane apa Mbak Cendol? Sesuk iku ning kene awak dhewe malorene neh. Soapan. Tanggal 23 ning ndi ya? Ning kono lho. Maling modar. Maling modar. Maling mati ngono. Lah iya. Maling mati are maling modar. Mati ku nak wong piyayi. Lho lah terus. Nak modar ora kancane dhewe. Kok iso? Maling mati daerah iki lho, Dik. Lah iya, Mak. Ndi? Alah kok iso maling mati takok ibu-ibu nek ora percaya iki lho daerah kene lho. Ndi le? Kene lho iki lho. Maling mati gak roh kowe. Iki lho. Maling mati iku daerahe. Takok ibu-ibu nggih Bu nggih. Maling mati mriki nggih. Lho. Ya ya. Kowe ngerti? Ngerti. Piye? Maling mati. Ki balik rono ngulon. Bang ulon to. Ulon terus ngalor. Engko nek wis teko prapatane Taji. Lho ya to. Engko nek wis teko iku prapatane Taji, belok kanan. Lah tekan ndi iku? Teko Jablas. Bocah kok ora mudeng blas. Iki lho balik ngulon ya to ngulon. Ngulon ku teko pertelon iku kuburan. Kuburan nganan. Nek wis teko nganan iku ora teko prapatane Taji. Lah nek wis teko prapatane Taji, terus nganan. Jablas. Takok ibu-ibu ora bener. Lah yo jablas nonggone malinge mati. Jangkrik kok tekan malinge mati. Maling mati tanggal sesuk tanggal 23 lho. Lah iya, iki tanggal 21 kok. Hah? Iki tanggal 21 kok. Iki 21. Ah, ceki mripate kopoken malah. Mripat kopane piye? Lah ana piye kok? Mripate budhek ngono. Saiki ra gek 18. 18. 18. 18. Taune 23 ngono lho. Sedelok meneh taun 24 jare wong akeh do ngandakno iki taun politik. Taun politik. Sampai coblosan. Tetap kerukunan dijaga, kekompakan, persatuan tetap dijaga. Lah jebule ibu-ibu sik tak senenggani menawa do ndeuni piye iki kok randang muleh. Unine piye iku ibu-ibu ndeuni piye, Dik? Mbak nak lakon iki sudah dinanggap ketoprak gratis aku tak ngeleki ketoprak nganti kok jam 4. Ngono. Iki ketoprak dirampung jam pinten, Bu? Jam 5, Dik. Jam pira? Jam 5. Jam pira? Jam 6. Jam 6. Lah ora ngaret ta piye kok iso ngebari ketoprak jam 6. Beda karo wong wedok-wedok nggo 6 ya. Lha nggonku ngene wis do ngaret lho, Pak. Nek wong wedok-wedok nggo 6 ra do ngaret. Iya. Nek wong wedok-wedok kene gak. Lho lha apa? Daud.
Ndau telemah garing ki aja ngenyek karo ibu-ibu kene lho. Nek sene usum Ibu-ibu kene iki rap ngarit iku nomor 3 mbok nomor 4. Utama siji. sing nomor 1. Apa siji apa? Yoga. Aduh. Layak. Karena mulai ngarit sing wedok ngene terus. Do goyang pargo. Goyang pargo. Iya. Iki mang terombol ente hitung mang apa kepruk mang to. Heeh. Tik hitung iku saweran untuk 7.200.000. Walah. Terus taman iki mang lagi bar medun. Piro Dik? Taman Bu Ceplis mang tik sawer sak wong sak mono mbiyane. Piyuh. Piro? 12.250.000. Hebat. Karek kok iki. Heeh. Dagelan metu entuk saweran ta ora? Carane piye? Supaya aku untuk saweran carane piye? Pokoke aku manut. Tenan. Heeh. Kowe medun toko kono lho kuburan. Kowe nyanyi, Nyanyi. gua apa disawer kowe. Loh. Nggih. Tenan lho. Nyanyine apa? Iki nyanyine apa? Lagune napa? Lagu saiki. Aku gak apal nek saiki yo. Lho. Lah nek kawak ngono piye kawak? Kawake lali padha wae. Wis ora apalah sing penting ngono ganjeli to ganjeli. Tok ganjel tok kok ganjeli. Wis ngene, ganjeli ngono. Atau apa ganjel? Ora nganggo liya. Sing nganggo mau lho. Apa Mas? To. Bojo loro. Bojo loro. Lagu iki lagu sing terbaru Bojo Loro. Kira lagune Tara? Apa? Abang biru lampune disco. Awakmu kuru dik mikir bojo gendruwo ngono kae lho. Bojo loro bojo gendruwo. Apa bojo Lah loro karo kok gendruwo kabeh. Bojo sing enom njaluk disayang, sing tuwa njur njaluk ditekek. Aja nyekak ah. Gak ngono. Cemplungno jurang Wah ae. nek bojo loro iku tenan. Bojo loro Rezekine asline tambah iki akeh. barang lawas ning diudal meneh di apa kae dicara mono di anyar meneh nyatane dadi melejit maneh. Direklamasi. Direklamasi. Ibaratnya kaya lagune ngono kae lho. Ketro lindriyen kepetro aja lali. Siji karo siji mumpung cilik diulang ngaji. Ngaji nggone Mbah Yai besok gede dadi cah santri. Jadi santri. Bar siji terus loro menyang Solo kok tuku sawo. Sawo tak tugel-tugel bojone loro boyoke pegel ngono kae. Mesti bojone loro boyoke pegel. Nek rezekine tambah akeh. Hah? Rezekine tambah akeh nek bojone loro. Sapa sing ngomong? Loh, kandhane Bojo loro nek rezekine tambah akeh. Aku siji loro ora ngobrol katoki kok. wong sugih iku jalaran doa seorang istri. Di balik kesuksesan suami ada Doa istri. oh. Ngomong nek bojone siji kan mok ndongakno mok siji tok. Heeh. Lah nek bojone loro sing ndongakno malah loro. Lho nek iso golek bojo 40. Jadi saya akeh bojone saya akeh sing ndongakno. Oke, Mas. Heeh. Bojo loro pun aturaken kagem bapak-bapak mas-mas ibu-ibuke ingkang tasih pinarak kanthi kita. Monggo. Aja banter-banteri. Arjune ijak Mas aku sing putih Mas. Siap lo sawerane ku kerjus ya. Menapa Mas? Apa kowe pilih kok? Tarboy. Pak, monggo Pak. Iya dong. Lampun. Awakmu kurung Awak nglemute ngobani bojo loro. Bojo sing enom jaluk disayang sing tuwa ndur wegah ditinggal ra bisa turu andung tresno uga andung wektu mikir butuhe mikir blandane njur saiki bingung atine telung dina mulih rono telung dina bali ning kene Ayo Re.
Mas yo. Wes, Es nemu duit. Apa? Mbah. Kabeno. Nggih. Aman. Aman. Ya. Semua saudara. Kita semua saudara. Oke. Ya. Oke, sip. Los. Iki ndak gentenan Oke beda. masih mau bar bojo loro terus liwung. Liwong. Nah. Liwung iki. Liwong. Oke. Panjeri. Nah, iku. Nggih, matur nuwun nggih. Oke. Terima kasih masih. Los. Zuarso. Lucu sekali. Kita goyang bersama-sama. Dadi lewong atiku nalikane sepisan ketemu Wong ayu kanthi laku godhok ati rinten siang dalu kinerbat jiwa raga omong tarasa tumetes ing kalbu lir nguyah datan bisa luluk hatiku Suwe nggonku ngenani Liwong ya iku aku Ketedyo ati sawi Sabdo Pandito Ratu Mring sliramu mring sliramu dadi duweku Moga Gusti nglilahi trasamu bakal tak gawa mati
ana kekurangane Anjasmara kok nyanyi ya. Nindana lakon sing durung tutup mundak kena duga. Lakone jaluan saka Pak Sudadi Damarwulan Ngeratu. Kudu iso nganti ratu ya. Ratu iki jumeneng ratu. Ayo Pak budal rono. Ayo. Ya tole anu Damarwulan wis dadi senopati ya to. Terke nganti tekan Blambangan.